bolong lembur meneh. Karek 6 dino lembur. Ora dadi kowe rusak, urusane ngono ben dadi precarane. Cuy kepel. Pe dadi kepel dadi. Si butuh ketelatenan guys, sing go cilik utik-utik. Ketelatenan. Sing butuh sundep. Untuk nih ya lulusan murup iki kudune lulusan murup skotlet tak kalau skotlet. Ora dadi. Ora dadi. Nyelidot ngono ki ora dadi. Sik seneni kok sik. Wae mbet gawe meneh. Susu, guys, ditempelke susu. Nek susu kan ngecat. Dadi niki kudune ngejar susu. Yo lah iki ngene iki lek tisu. Susu kan ngecat. Apik. Ngecat intine kuwe intine. Bisa karepe dhek aku iki butuh ketelatenan nek sini ngene iki. Jebret. Kutik. Nah, dhek bagian godek ngono ya, cerit. Oke, giniin kopok jenenge. Full lighting. Lampune pira, Kang? Lampune 3, 1, 2, 3. Mentot. Patang dino patang bengi urung dadi gini iki, Bro. Angel gini guys. Ini ora bakal skotlet rancen angel gini. Ini mah ini angel gini angel. Full skotlet. Oke, insyaallah tanggal nganu 17 ninggon nganu, Bro. Ndi jene jajar apa ndi? Dine RT-ne dhewe urung nggo, alhamdulillah wis oleh job. Combeni sik. Nek niate gambare urung ngerti gambar apa. Kok gambar apa? Urung ana apa jenenge contoh gambare. Ki nggo spon ben apa kangge spone ben enteng, intine ngene, enteng. Ngene, intine kuwi intine. Lime tuku 9 kilo. Sak black gue jeh tambah sekilo. Iki masang nggawa anu cetakane nggo watu kan watu. Watu. Di spon full spon. Nguyak auto si anu si Josh. Guys, tukang gulu. Lalu kayak si warna kayak sing warna apa kono kayak hijau apa biru ini hijau. Warna hijau kayak sajen. Dia sajen menungso kopi. Kopi. Dirusak malahan seperti apik malahan wis. Dibodol.
Ya buntut urung dadi. Luwe pring. Fungsine pring kuwi ben nganu seleh mbako. Sawang terus dipikir. Mikir semua. Set. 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 Dung gibah wong loro jagong maduk gibah. Railo ning gibah. Dituru wong loro lanang wedok. Ketemu ora dasi lho, ora ketemu lho. Dasi iki. Ki, ilang. Ilang siji ta? Ber je. Cah cilik-cilik nang ini jare dibuka apa lawange deh. Dibuka iso cah cilik-cilik ini ora dibuka ya. Oke.